Iki lho kadung nggo kowe cah loro. Suwun ya, Pak. Oh iya, waduh. Ya sur mal ya. Ya wis ya, aku tak mulai sik. Ya tadi. Ya. Aku sing kiwa kuwi lho. Ora wingi aku bebelan sepatuku sering ditiki kok. Aku dingin bareng kowe bal-balan sepatuku sing tengen. Jadi ini apa tadi kok ayal-ayalan? Ini lho Pak, yo Pak, kengkel sepatunya setengen. Wis nang kode dan delok ukurane sepatune. Oh iya, Pak, ngene aku sing iki sepatuku. Nah yo ngono.